Rika Mami Fikri Mas Ardan Mas Emil kanggo sing duwe Nok Ailin Nok Ailin Nok Ailin sing dilebet ijo Nok Ailin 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 sayang Nok Ailin terus Nok Ailin Nok Ailin sayang Nok Ailin Nok Ailin Nok Ailin Nok Ailin Nok Ailin terus Nok
nonggoni sampai wis pirang-pirang liren kitane. kosi lakawang dagang-dagang nacan iku. Tuli kelingan beli si Kang Mas Angka Wijayar. Ya ada tenok baka wong lanang duwe janji Apa sih? ilok mulur kayak karet. Ulur. Ya iya kadang beli tepat ning waktu. Kadang kala janjiannya jam 1 tak kok jam 4 jam 5. Tapi biasanya belok terlambat my boy. Ya bokatan macet ning dalan nih. Biasanya emang ulu gakan. Ya biasanya magada ulu bae. Parang anu sampai jam semene. Kol hamonan sore ket ramak ya. Giulati prewe. Kun maning wong lanange singaran Angka Wijaya wong bagus. Terus. Ya bokatan lagi mlaku dirayu ning dalan. Aja memanas gak? Orang memanas. Wong kenyataan. Aduh, ngasa-ngasak ini. Ngasa-ngasa ada golok. Unta pikiran karo perasaan blenak pa. Aduh. Ledek Pak, ledek. Pakai kok. Wis teka. Delangan sepoi angin ning serwiwitan pundak adem kita wong lorong ampin ayu. Nenek maipen. Layung serai padang esuk kaya keton mesik loyonge kaya keton besek nebate katon mesik loyonge Mas Arya serang nok juming keding sing duwe gesek nok asli sing duwe Prancis katon bae sekle banget kumbang irang-irang kenok kene sikre nyawa mandan apa kang lakoni meme ayu lupita mina kene sik ditembangi sareng mame pikri Mas Rona sareng Mas Wawana sing arane Taiwan dewek sing duwe tumaritis sampun lali selawase sampun lali saumure. Perasaan kakang mlakuning satenganing dalan mudun salat zuhur tapi perasaane kakang ulur kaya tekane nangapa ini ditekuk sewot aja sewot Beli Kang Mas. Rokaya membeli pisahnya ibu nih sampeyan. Gapautan yang leleran lakonan sabar nerima mamai kongo sabar nerim najana dugal sing kaya ngapa
mengkel mambung kanane ya maipen tapi yen wis deleng dadak pangadege sampeyan iring-iringan kaya kengen lunta ilang bae maipen sampeyan iku sing ngendi sih Mas tumben temen terlambat apa beli kelingan janjianing tempat kian karo kaya Dadi Rokaya nakon nang apa Kakang Angga Wijaya tekaning terlambat ora sesuai kelawan janji. Jangkrik damai semula ditinggal kari semula ditinggal Tandone Rokaya uga memahami kelawan situasine Kakang. Ya, Kakang kan meru dewek saat saiki ditunjuk artine dipercaya kelawan masyarakat Losari dadi ketua adat ya akeh pegawaian sing diemban kelawan Kakang Angga Wijaya ya setitik Kakang ing luangken waktu artine pengen ketemu kelawan sing dari tambaan yang hati ya iwal pepunden pujaan hati serang meme ayu lupita mama pikri si mirang tapi bener sampean ku sibuk Kang Mas ora tas mendi-mendi kan Toli beli percaya kelawan ucapan yang Kakang Angga Wijaya Kakang ge jejeran midadari papat akene wong wadon sing paling ayu cuman iwal kejaba Siti Rokaya sing menangaken atine Kakang Angga Wijaya Toli aja ngomong sing kaya konon aja sok rayu sampean pinter bae bakal kaya lagi ngomong Mas Ronald serang Mas Wawane Gedik sing doe taimat sing doe tungaritis dewek tak maklumi Kang Mas yen ugane bener kaya kono justru ning lebakin kaya-kaya Rokaya sing salah Toli singaran ya gedene cintane Kakang Angga Wijaya luwi besar luwi seneng lamun wis ketemu kelawan sing dari pujaan hati apa maning Kakang pengen ngukapaken unek-unek ning sejroning atine Kakang Angga Wijaya unek-unek tapi ngomongnya ayo Mas Arya serang nok cumi kiding sing duwe gesek dok asli sing duwe Prancis dewe belenang anak uang siji oh maksudnya maipen hari ketemu ngita dijak dolang turu Kosi kaya bat lamu kita cah. maipen Enok nenek sudah lega apa? haus Ngerti maipen ka. Nyon maipen ku pernah nom dingin. Ya wis mah. Ambran senok ngobrol enak. Maipennya mana dikit ya? Mas bari luru ilungan ya maipen aja dong Lintang aliku meleri siti sawiji tanana wong Tidak ngantuk. pengen ngomong apa sampean Kang Mas Angga Wijaya ngomong perihal hubungan yang Kakang Angga Wijaya lawan Siti Rokaya pirang tahun jalin hubungan lawan Kakang cukup lawas kok hubungannya Rokaya kelawan sampean bahagia kelawan Kakang Angga Wijaya Litek pungkiri banget bahagia nih Rokaya sing bener yakin aja bohong kelawan Kakang Angga Wijaya apa selama kin Rokaya bisa bohong ning sampean ya bokat kana Menyana kuning jawa
Rokaya ki pengen takon ning sampean. Bongbong ketemu artine weru dewek sing aran Rokaya. Aja kumaning kongkon metu ning sejabaning omah. Apa maning weru dewek ramaning Rokaya. Iwal artine selalu den kekang kelawan agama ya metu uga weru kudu dikawal kelawan maipen. Iya, ada teh saking emane Rama ilmu ning keturunan. Mas, terus terang Rokaya ki mong yen bae selawase terus demenan karo sampean. Konon Pengen jaluk kejelasan hubungannya kita wong loro ki arepan kapriben Kang Mas. sedurunge kakang jawab pitakonan ning Rokaya. Kakangku kelingan Apa sih? sanalika kakang nembe ketemu kelawan bocah sing ada ning Losari. Bocane ayu laksana widadari gembleng mayeng gawe pamikiran kakang terbuai kelawan awakmu Rokaya. Terus Ya, apa kini sing darani cinta wit ning tresno jalaran saka kulino. Sing artine pandangan mata ora bisa dibohongi. Kakang nandur demen kelawan Siti Rokaya. iya, Kelingan bengen ka weru dewek. Cilinguk sapa kana arane. Bocah wadone ayu, kakang ki pengen nostalgia. Waktu pas-pas ketemu. Doyo. mohon Kang. Janji kakang bakal setia, ora bakal nganti bohongan. Beli sumpah. Apa jareno ayu? Ayu. Ya watir bakal beli sumpah setiap kungkone sampean nyeleweng. Konon Gampang kegoda kebengbat ning wong wadon siji. taruhan wong wadon sing pirang-pirang. Ampun ora percaya, bukti cinta wis tak ungkapaken kelawan kakang Angga Wijaya. Terus kapan waktu lan saate sampean ngomong karo sing dadi wong tua Kang Mas? Kakang ning setuhune ngati pengen ya weru dewek sing arane pemimpin kakang ning petukuhan Losari. Kudu duwe artine pendamping kuayang temen jari hamba rakyat Losari. Pemimpin ya ora duwe rapi disangkane kakange ku bujang lapuk beli payun doyo. Yang bulannya jangan nganti kesuwen. Lamun pengen weru kakang ketemu kelawan Siti Rohayaku jare dewek kakangku pengen ngomong. Kang Mas, sengit moga kita wong loro ki lagi kandaan masih kurang kanda bae. Madepene coba ngomongnya ku Kang Mas. Kakangku sebenernya pengen, Aja nyingkur bae coba. kakangku pengen, Pengen apa sampean nek? pengen ngawin Rokaya. Sing bener Mas. Sing bener Mas. Sumpah, Yakin, busung doyo. yakin. Yakin, Temenan. temenan. Baipan. Astagfirullahaladzim subhanallah wa bihamdihi ya Allah. Kaget. Alah, garap kawin. Kamot. Temenan ku nunang. Iya, Sampai isin ison kita temenan ngomong ki maipen. Jadi senang aku temenan demening nok Rokaya ko. Toli masa iya bobatan ngelawan sing dadi gandulan yang hati. Baipan. Orang guyon di kak dorong dia. Seneng pisan Rokaya Maipen. Padahal mamaku lagi tak takone ku raine ku nganti ngajeruk turut. Menang beko si madep mana ngomong kita ki wis pikiran blenak. Apa sih? Pokatan beli mono melayu neki. Ternyata Maipen Apa sih? Kang Mas Angka Wijaya ki pengen serius kok Rokaya Maipen. Ya syukur. Ambil gaya gelis laki orang. Takonan kapan manane kono. Aduh, ay ad. Sampai kaget-kaget bae digebrek please lagi bayinet. Nyita. Apa sih maipen? Senang aku niat temenan suka terima kau nok Rokaya. Ajak kesuwen. Iya, balikin isun pengen ngomong kelaman Ramayai, pengen muka paken
Artinya isi hati ning isun Angka Wijaya. Ko, gap manguma aja nok. Sakinta Kang Mas. Iya. Sampai nang apa? Maipen. Sampai nang apa mangan durung sih selintingan bae ko. Kok durung atraksi, Pan? Ya sekian bakal Kang Mas. Kakang Kang bakal. Mas. Ya wis. Kalau modar bocah kono. Anu, kayaknya wangsun ulu ya. Iya. Kang Mas, kok rokaya nonggone ning omah sampai nanti sesuai. Iya, tenang baik. Wis, Sakin ya Kang Mas. Ya sekian. wis ayo balik. Ya wis salaman ding. Aduh. Kosian teman-teman baik. Wis ayo balik. Kang Mas ngulu ya. Iya. Aja Assalamualaikum. batin. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ditanggonin di rumah ya, Jong. Kang Mas hati-hati ya. Iya, dadah. Ditinggal ya, Jong. Kabaran temen isun. Kang Mas. Dalane masih keli kan? Nar? Ya masih. Bocahku saking pen gage-gage nih taya. Kok sing ngerek-ngerek baik. Ya wis ya Jong ditonggonin di rumah. Awas isun tekan kelawan rumah Nero kaya. Idangan sing enak ya Maipan. Awas aja sulayan yang janji engkau nak. Ditinggal ya Jong ya. Duh kabaran temen. Bugi apa sing dari tujuannya isun Angka Wijaya. Pengen nuju menghadap kelawan kaya dening paman Pangeran Jati. Bugi apa sing dari tujuannya isun Angka Wijaya bisa terlaksana. Balik list dumpak macan sing lagi ucul supaya aja kesuwening tempat panggonan kian. Duh, Rama Paman Agung Palamarta Rama Paman. Sinjang kirut jejatining wayang jejar gunung pindayunggal sempla-sempla nempeane wong bagus sapa arane sopan pisan maning tindake pantes luas disawange pantes luas disawange wong gagah sakti mandraguna pantes luas disawange pantes luas kasawange sekerukir kampar batu welana pisan kaya kaca welana pisan kaya kaca duh Mas Arya sareng nok jumek gedhi sing duwe gesek dewek nok asli sing duwe Prancis dewek ngaturakeun matur kasuwun sareng Mas Ronale Keding Mas Wawan saking Taiwan sing duwe tumaritis aja dong lakon aja lali selawase masa